ya kan sing nyenengi oke. Ya toh, walaupun aku yo pancene ora seumuran ya karo Mas Ab. Tapi enggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Apa iki? Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegeri wae. Mbak Zaina ya Mbak Zahra aja ngeven banget karo Mas Akbar yo bebas jenenge wong jomblo single and free bebas arep ngeven arep seneng sakarepku. Ngene lho Mas Gareng, tak umpamakan yo. Mbak Zahra kan posisi sekarang di Taiwan. Saka rasa cintane wae ngetokne duit sing ora sithik kanggo gelar wayang saking cintane. Mergo getarane nyambung. Indonesia Taiwan. Lah aku jomblo, Mbak Elisa isih single. Ya toh jomblo yo an. Saiki ketemu, mosok enek getaran cinta ngono mosok yo salah. Tuh. Sing adoh wae getaran cintane merasakan lho. Oh. Saiki sing petuk mosok ora entuk. Oh ngono lho. Inilah cinta itu kadang memang piye ya ana tetepan cinta itu buta. Kowe ngerti karepe cinta itu buta? Maksudnya piye? Nek wis ketemu getaran cintamu, butakan matamu untuk wanita yang lain. Ora enek wong sing luwih ayu, ora enek sing luwih bagus, kejaba mung siji tujuan cinta. Lah kowe petuk sapa-sapa getar, petuk sapa-sapa getar. Di mana letak cinta itu? Jomblo single kan bebas. Bebas and free. Petuk Mbak Elisa getar, aku petuk wong wedok liyane getar, petuk C getar, D getar. Kan yo milih to sok sing paling getarane paling penak iki ndi. Getarane paling penak ya kuwi sing dirabi. Oh iya. Getaranmu penak ora? Loh ya ora ngerti kuwi tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu kan. Golek sumur. Iya kan. Padake nggo tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumure jero ngono. Kan gitu kan dewe-dewe pasangan tuh kan dewe-dewe. Iya. Kabaripun bagaimana Mbak Lisa? Pengestunipun sae sanget luar biasa seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat tau. Iki kan Oktober rada sepi yo. Iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan ya rada ya sepi tenan. Sepi tenan. Oktober, November jal kowe payu pira? Wong bocah. Aku rawani upload jadwal nek sasi ngene iki rawani. Kandhane kok. Bocah-bocah iki Cuk. Astagfirullahaladzim, kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Wong iki kudu piye carane budidaya, misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok, urung karuan ngendhok, nek ngendhok urung karuan netes. Kok seniman kok ngendhok iki? Ngendhok ya manuk ndendhok, emang seniman ndendhok. Apa kowe tau ngerti manuk ngendhok? Wis tau burung? Lah ya manuk ki ngendhok ning di papan manuk ngendhok, bebek ngendhok. Ngerti ngendhok. Wis tau ngerti? Bertelur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan endok manuk. Rupane piye? Warnanya apa? Warnanya? Putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nek putih blas pisahan. Ya kuwi sing putih rada bulak. Mas Teh puyuh telur niku lho. Nah iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa. Iya, salam terutama untuk yang di Taiwan yang luar biasa. Adoh kono, adoh kene. Piyayinya aja maksudnya enggak bisa diperlihatkan ke khalayak itu, tapi sedekahnya luar biasa. Matur sembah nuwun, mugi-mugi dados rezekinipun panjenengan Mbak Zahra, boten loka tambah kebak. Amin amin. Apapun sing dados pangajeng-ajeng panjenengan sageta kasembadan. Amin. Piantonipun pasti juga masih muda ya. Masih muda. Masih muda dan berbudaya. Iki the real culture yang ngene iki. Ngerti ora kowe the real culture? Iya. Ngerti ora? Anu kuwi to. Dong ora. The real culture. The real culture. Binah ora the real culture. Oh iki lho the real culture iki lho. Miku disalini. Oh, iki panas. Ya nyanyah Mas. Kok panas toh? Apa? The real culture. The real culture. Tekok nih orang ngerti. Loh, lek kalau anak kan kebanyakan kan nongkrong bareng ngopi mana iki culture tenan ki yo ngene iki nanggap wayang, cah enop nanggap wayang. Sing dalang yo enom, penabuh enom, sinden enom, dagelan enom, kurang apa luar biasa. Yang muda, yang berbudaya, tepuk tangan. Tepuk tangan. Masya Allah. Menyongsong hari wayang dunia loh. Iki gua menyongsong hari wayang nasional atau hari wayang dunia. Laras. Bulan November, bulannya wayang. Atus kula Mbak Elisa, Mas